Ngeten kula terangno nggih. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngerasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngerasa mau sak dermo. Ubudiyah ngerasa kemawula, ngerasa mau sak dermo. Kemudian ngerasa sak dermo, ngerasa kemawula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngedohi larangane Allah, itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar, misalnya kadung maling ya diketok tangane. Nah, kadung qadzaf, ndak wong zina ya dihad misalnya. Kadung zina ya dirajam atau dijilid ya, sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang saya syariat. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademik. Ngeten. Wong wis kadung salah. Iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning Pangeran. Ya, wis kadung salah iku aja sampai ganggu istiqomah ning Pangeran. Salerian sing tahu kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Yang ceritane ku ya lucu, wis mbok ngambung bodoni. Jadi walhasil dia niku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo. "Wah, Mbak, teng lebet langkung sae." Areng ndak jero napa? Diambung. Tapi wong sahabat iku soleh-soleh. Ngono iku lapor Nabi ini. Pusing. Nabi ini ora madun, dadi gak ada bagian, Pak. Karena Nabi ini madun ya parah. Nabi ini orang Mustafa, dadi ya semenengan. Walhasil Kanjeng Nabi ora iso jawab. Muni di sepuro nak dene dhewe ngrasa ora Pangeran. Kanjeng Nabi kan ya ora di otoritas dene nyepuro ta ora, dene dhewe ora Pangeran. Entah ini aku ora entuk wahyu. Kanjeng Nabi pusing dene. Entah ini aku ora entuk napa? Wahyu. Walhasil wala wali zaman iku tetap dikai hak tobat, dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, iku statusem tetap kawula. Statusnya Pangeran tetap Pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hambanya. Lho, kowe ngerasa layak, layak tetap kawulane napa? Pangeran. Pangeran. Digelem ra digelem ya fa'aina tadzhabun, ke mlayu ning ndi wae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari Pangeran iso ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok, engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa Pangeran, dadi kowe rasah kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa kuwi napa? Pangeran. Jadi gampangane sing ngumumno Pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama, ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi Pangeran dhewe sing ngumumno, "Eh, kawulaku sing wis tau bedik-bedik, kowe setiap saat balik tak tampa." Nah, setiap saat balik apa? Tak tampa. Nah, makanya itu secara teori yang prinsip, yang permanen bahwa manusia itu ila yaumil kiamat, sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen kaya dosa itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu, kata yang ngarang Hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika, jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori Hikam ora ono suul khotimah. Jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin bar dosa kok mate, alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi cara suul khotimah, alhamdulillah selesai sudah dosanya. Artinya Hikam penuh optimis. Jadi kowe nak delok dosa nganggo model Hikam ora ono kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Mulane cek wong penjahat kaya apa nak wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya. Paham ya? Mulane kena kon nyeksani wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Wis gak nyolong meneh, gak gento meneh, dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan dek nakal, orang kowe ora usah menghukumi suul khotimah. Anggap baik terakhir dosa yang dia lakukan. Ya ono ulama sing waras ngoten ya. Ya ono ulama. Oke, ora usah protes. Lho, ilmu kula ora ngoten. Lha iku resikone goblok, paham? Ki ora usah protes aku. Lho, ilmu kula gak ngono kok. Iku resikone napa? Goblok. Oke, ora usah protes, paham? Lah saiki tak naikno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan napa? Hentikan. Jadi misalnya kayak kowe mati pas ngambung bojone wong. Ya tapi ora harus sing gelem. Iku butuh kelainan. Geleme butuh apa? Kelainan. Nekat. Ah, niku. Jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat itu memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhwif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori Hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Ya Allah, kehidupan ini jadikan زيادة لي في كل خير. Pokoknya kalau nek isih urip, anggap mawon kula isih iso sangu ngamal apik. Tapi والموت راحة لي من كل شر. Dan anggap saja, ya Allah, kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang kok. Jadi kenapa mati rasa nangis kan? Jadi apa mati? Ya Allah, berakhir sudah semua kejahatan saya dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula pun mati. Kula boten mungkin, Gusti, kakean tingkah teng ora mahsyar. Nak ngono ya gampang ya urip, paham. Nah, itu pentingnya ngaji wong waras ngoten. Sampeyan ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dosa, sampean nak masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham? Kula kadang diprotes ge tiyang-tiyang, "Gus, ngoten ngajari wong maksiat." Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, iku maksiat terus diajari jo pinter, paham? Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat, ora usah terus-terus balik-balik. Pangeran cek nampa pintu to. Utek nek saya elek ngajaran udah suudon, yo padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne isane suudon. Isane napa? Lho, maksiate sampean apa ono sing krono tak warai? Ya aja pinter dhewe-dhewe. Ayo, apa ono sing maksiate krono tak warai? Ya aja pinter. Ayo, mahasiswa do pacaran apa aku tau marai? Sing marai sapa yo? Ayo, papa sing SMS-an sing marai sapa yo? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning Pangeran. Jadi misalnya kiai, "Pangeran Moho Pengampun, kabeh dosa itu sepuro," ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Jadi kiai ngadepi wong sing wis. Ora usah sok suci kowe, ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya, masih ada kelas-kelasan toh. Sing kelas berat ya ono, kelas ringan, kelas menengah, ya macam-macam. Tapi wis kadung intinya wis apa? Kadung. Jadi kalau dengan teori ini kemungkinan suul khotimah artinya gini loh, kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon mbek Pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek kowe penuh dedikasi mbek Pangeran, penuh husnudzon, misalnya kowe pas mati kan dilalap pas maksiat. "Gusti, alhamdulillah kok jenengan akhiri, Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut." Lho, ono takdire lho, paham? Iya. Gusti, kok jenengan akhiri sehingga mboten berlanjut. Jadi Kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu ngajarkan kita, "Ya Allah, jadikan hidup ini زيادة لي في كل خير," merupakan modal في كل خير. Jadi kamane gue tambang amal. Gue tambang napa? Amal. Tapi والموت راحة لي من كل شر. Dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Mana misalnya sampean takok, "Tapi nak mati bojoku rondo uripe nelongso." Ngono wong tuh, ngono bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kula nganti saniki termasuk kiai sing ra wedi mati. Kanca-kanca wis sering, "Gus, jarang, Gus, ulama ana kaya sampean. Mau nak mati ra ono. Aku zaman urip wis longko, apa meneh mati." Wah, aku cek urip kaya ulama kaya aku kangelan ngono napa? Mati kowe ono-ono ae. Wingi kula ketemu kanca, dekne saking wedine Pangeran. Perasaane dekne iku pokoke kiai ngalim sing wali ku aku, sowan mbek kula. "Gus, kula nu ndonga njuk mati bolak-balik. Ini sudah tiga kali ketemu malaikat Israil." Wonge khusuk lugu. Wah, matene wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler ning Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi saurip-uripe tirakat. Mau kepengen mati nom, paham? Mau kepengen mati nom, matene wong. Terus ngipi ketemu malaikat Israil ping napa? Ini cara jenengan kan yo mati, bareng lagi dikek alamat wis grogi. Ki ku aneh-aneh wae. Wis tak cerita. Ngono jenengan kok pede wae lho, ya beda kok. Aku wis ora urusan besok. Urusanku mbek Pangeran. Ini Israil mau utusan, mau napa? Utusan. Pangeran. Lah, apa kowe darani Israil sing mateni Pangeran terus pemanasan bareng malah lah apa? Aku wis pokoke terserah Pangeran, ayo ora ben mati, ora ben urip, ora ben apa, wis pokoke terserah Pangeran. Para dene ngipi ada ketemu malaikat Israil, ketemu liyane ayo kena. Duka sudah mati, duka boten, tapi wis mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusuk-khusuk ku aneh-aneh. Takokane ku aneh-aneh. Ngipi ditakwil, ini macam-macam. Ya itu, tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya muamalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup, anggap saja tambang ziyadatan fi kulli khairin, tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk, belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati siap seridano, ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah Gusti, segalanya sudah berakhir. Kan nyaman. Jadi ketemu Pangeran, kok wani mati? Gusti, sakwise kula penggalih, urip kula nu potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Eh, Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Jadi ini nak delok ngono ya gampang urip, no? Jadi kalau ke dosa, anggap saja kowe dosa terakhir bagi kan. Bagi. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul hati. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan cek nasibnya cek eleke, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong iku wis bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, penyakitnya wis napa? Nah, tapi misalnya sing berangkat iki pisan di kesadaran, terakhir di kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ora siap mati. Malah Pangeran diprotes toh, wis minum iku dosa cara syariat. Dekne protes sampai mati, ora siap mati, protes gak gotok godare Pangeran. Berarti dosanya kan loro, dosa syariat, ambek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya pe mabuk, mati, wis pas mabuk, Gusti, kula mabuk pas mati ki Gusti cocok mari mabuk malih. Sajane ngono ya. Nggih Gusti, cocok mari napa? Mabuk malih. Iku hebatnya Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Nah, al hayata iku ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau gak ada cerita-cerita termasuk yang tentang Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhullah wa kalimatuh, nabi khusus. Jadi Nabi Isa orang kaya Nabi Musa, saurip-uripe buantan bulet. Nabi Musa nabi itu bulet. Dengan protes Pangeran. Nabi Isa nu khusus. Khusyuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya ora tau misoi tiyang, guys. Nggih istiqomah, guys. Beliau itu baik, beliau secara Kiai Jawa khusyuk. Dia itu punya 70 pengawal hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang hawariyin itu ganteng-ganteng. Nggih ganteng, raine resik, ora tau nyabu, ora tau ngeflash, pokoknya tiang soleh lah resik. Resik-resik. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo? Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Lah, di antara wong Hawariyin ono sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah gampang. Dijejeri wong nopo begundal niku risi. Risi kok ora ikhlas nopo, merasa ulama dijejeri wong ora ben. Jadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga no informasi langit. Ya, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Eh, itu Madun, jarene aja. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora, Mas Rumin? Eh Isa, kandhani wong iku. Nggih. Walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundal tak angkat dadi wali genteni dekne. Dia ini tak angkat jadi wong biasa, lihat tadi al amal. Dia ini amali zero nol. Kon mulai kon apa? No. Nah, itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan. Nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya Allah. Jadi Allah kalau ning isangan, "Aku tersinggung," dari Pangeran. "Aku tersinggung, aku itu Pangeran, rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi." Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik, jadi ternyata cara pandang Tuhan, dia ini risi. Si wong soleh risi, Pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku dibatas-batasi. Maghfirahku dibatas juga mana maghfirahku diatur-atur dia ini. Ternyata Pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gimana ketika aku wis ngekek hidayat ning begundal iku duwe indikasi apik sampai dene isek mahabbah saub bronto ning wong soleh. Malah sing wong soleh iki risi. Paham wong soleh napa? Lah, itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang itu banyak orang-orang soleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marani wong soleh, karepe kepen setengah tobat. Memang ya lagi setengah. Oh, main kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmati Allah tetap nopo? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin wong koyo kowe diparingi tobat Pangeran. Orang mungkin jadi Pangeran wis apa? Ternyata Pangeran tersinggung, mergo hak kepengeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih, ini ketika Imam Muslim diriwayat من ذا الذي يتعالى على فلان ألا أغفر له فقد غفرت ذنوبه وأحبطت عمله. Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nak aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapah iku malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Tak sepuro. Lah, Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di nabi sak ndhuwure kiai, paham dene? Nabi sak ndhuwure mertua, sak ndhuwure macam-macam. Jadi kudune patute nabi ku mandi. Sak dhuwure Gus. Jadi semua sak dhuwure kabeh. Ah, itu Wahsi, nggih. Wahsi itu rak قاتل Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Sayyid Hamzah itu أحب الناس إلى رسول الله. أحب الناس napa? إلى رسول الله. Kanjeng Nabi oleh maksudno Wahsi wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan كيف يفلح قوم. Tidak mungkin kaum sing memperlakukan begitu apa bejo. Gamane apa untuk hidayah. Malah jadi asbab nuzule ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa, tak kei hidayah. Malah Allah ngekei hidayah sinten? Wah. Jadi Pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno Pangeran ora iso, Mat. Nah, soal ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku Pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Hidayah. Jadi Kanjeng Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno nak Nabi ya Nabi tok, ora Pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib untuk hidayat, malah ra diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab, malah untuk nopo? Hidayah. Makanya kalau jadi kiai tenang mau. Artinya tenang maksudnya ya rapati wani, dongakne rapati wani buan. Lah, Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe Pangeran, kula beberapa kali salat hajat. Mpun Gusti, pokoke kula ngati mati pokoke ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan, maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ra keren. Kemanten kadang salah alamat, iku mau batasi rahmate Pangeran. Nak maksudno batasi rahmate Pangeran, paham? Nak dongakno hidayat marai Pangeran, wis barno wae malah enak. Jadi kenapa bar? Lho, soal kula tetep donga iku nunjukno kaku kawula, paham? Nek cara tasawuf donga iku ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawula. Ini penting kalau ceritani itu mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang para Pangeran itu penuh optimis. Penuh apa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir vonis suul khotimah, oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu suul khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh. Karena آخر شر منه, akhir dari keburukan dari dia. Lu si dia ini andekan dia legowo, di akhir hayatnya legowo. "Gusti, saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik, Gusti, karena berakhir segalanya." Lu ngomong dia ngono malah apik, ya paham? Kok malah kejet-kejet mau mati, paham nggih? Mergo kepengin baleni nakale men. Nah, lha iku mari perkara. Paham nggih? Lah, akhirnya tetap mati, berarti terakhir cita-citane ini kan kepengen urip nakal meneh toh. Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama riyen itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Terus ada sahabat tanya, "Kalau saya tidak bisa, ya Rasulullah?" Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan, تكف شرك عن الناس، فإنها صدقة منك على نفسك. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. فإنها صدقة منك على نفسك. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Ya, misalnya wong kan iso ngukur. Misalnya biasanya wong soleh itu duwe penyakit gremeng mbek hasud. Oh, nak wong begundal duwe penyakit misuhi mbek nabuki wong. Nak mubalig duwe penyakit melepuk misalnya. Oh, nak wong sugih kadang duwe penyakit medit, wong kere kadang duwe penyakit drengki, kan iso ngukur dirinya masing masing. ABG duwe penyakit pacaran misalnya, semua kan iso ngukur masing. Jadi misalnya kowe pacaran terus ora nganti kasil kawin ya alhamdulillah Gusti, untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya. Jadi anggap aja untuk kowe napa musibah. Jadi dengan ra entuk kowe berarti musibah itu tidak terjadi. Tidak terjadi. Kira dadi kiai yang ngono. Iso wae Gusti kula nek dadi kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok mboten dadi kiai, dadi sesat piyambak ora usah aja. Sesat piyambak ora usah napa? Aja-aja. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek Pangeran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalanya nyaman. Segalanya nopo? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya, tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu تكف شرك عن الناس, niki cerita ilmiah. Pokoknya nak ra duwe duit ngakoni ilmu gitu, nabi jadi wali murah meriah, tapi tetap nopo wali. Nah, ya ono cerita ngeten iki. Mbok bener mbok ora, tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan تكف شرك عن الناس. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena. Walhasil ana wali nak rino poso, nak bengi tahajud. Wah, pokoke nganti bileng. Wah, sebetulnya ibadah. Jenis Mustafa aku pereng, kesel. Walhasil dia takok mbek Pangeran, "Gusti, orang sesoleh saya itu apa ada wali yang setingkat saya?" Mergo dia ngerasa ibadahnya sepol-polan. Dituduhno, ana Ruhin. Bareng Ruhin didelok, pundane turu. Dene melek mau pendak salat fardu. Pendak salat apa? Fardu. Turu. Gak terima wali. Takok mbek Pangeran, "Gusti, rino ya ora poso, bengi ya ora tahajud, pegaweane turu, mosok sak level mbek kula." Ya takokno wonge, ndekne turune krono. Ternyata dijawab ini, malah ning dadi wali iku gampang, di ilmiah gampang. Terus cerita. Ciri utama wong soleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong soleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes ah, kowe melek lah lho masih poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati cek ora wong wedok, ora donya, ora menusa, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengen misuhi, ora wong wedok kadang kepengen syahwat, ora wong sugih kepengen drengki, ora wong melarat kepengen nyepelekno, ruwet melek napa? Ruwet. Lah, turu iku dianggap efektif meninggalkan semua kemung. Jadi turuku tak niati meninggalkan segala nopo kemungkaran. Nah, jare wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul dibanding ibadah. Mergo jadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita, ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan, ben turu terus. Terus malaikat kan takok, "Lho, kowe kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu?" "Alah, salat rasa." Dari setane, "Alah, salat rasa." Lho, hubungane mbek sing turu piye? "Lho, iki nak tangi bener bahaya iki." Ya cerita. Jadi nah iki tangi apa Don? Terus mulang apa? Bahaya. Jadi itu luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran, dan turu tentu dianggap efektif. Nah, mulane sing wis uripe ra jelas. Paham ya? Uripe ra jelas, ya, timbang melek nambahi kasus. Paling gak ini lho, ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja, nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan lah, memberi kontribusi. Paham, dikongkon nyapu bojone tersinggung. Tersinggung daripada sekere men tersinggung wae tok turu, paham? Sekarang tuh. Paham? Jadi kitab ini memang luar biasa. Mun ini ganti pasal itu tadi ya masalah dosa. Ini masalah roja. إذا أردت أن يفتح لك باب الرجاء فاشهد ما منه إليك. وإذا أردت أن يفتح لك باب الخوف فاشهد ما منك إليه. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat duhur, sholat asar. Juga kita ajak jumatan. Nah, sholat di madhep kulon, semoga apik lah kami sik muni mustaqbilal kiblat. Ana melarat ya kadang kepengen nulung, ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim kepengen hormat, ora kesampean lah pokoke kepengin. Iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya itu ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Sehingga kalau kita ingin roja, anggap aja Allah lah yang menjadikan kita iso sholat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekolah matur ngerti-ngerti takdir mondok, ya mantune kiai, putu kiai, semuanya takdir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngeten, kalau sering ngeritik tuh ning santri-santri. Santri itu nak di hizib nasor. Itu sawangane ora mandi santai itu mergo di hizib nasor. Misalnya sekarang saya maca hizib nasor. Jadi kiai musuh akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasor. Utawa di jimat, kiswah Ka'bah, atau tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini, dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasor sak cepet-cepetan umur 18 tahun, 17 tahun, paham tuh? Sedurunge ora duwe lho, terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Sakwise kowe dadi PNS, iku sawangane rezeki krana ke PNS. Sakwise di pekerjaan tetap, sawangane krana pekerjaan tetap. Lho, kowe dadi PNS sakwise umur 20 tahun. Lah, mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Lha, mergo aku mergawe, Gus. Lah, memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya iku wis dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip. Ya meneh kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane jare sing aran Hikam nak pas umat jadabe, فليس هناك إخلاص أحوال ولا أعمال. Ning ngarepe Pangeran ora ana ikhlas, ora ana ngamal. Artinya ngeten, ora ana ikhlas, ora ana ngamal. Misale bak salat. أصلي, kula salat ikhlas, Gusti, kersane jenengan tampa. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah Pangeran toh. Ya sudah, itu maknanya ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar ku gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nah, hidayat kalau ngamal soleh, lho, zaman kafir ngamal soleh apa? Wong jenenge wae apa? Kafir. Jadi kamane apa meneh kowe-kowe ini wis santri kudu penuh optimis. Kamane ini Gusti, elek-elek kula ndek modal ngamal. Ya mau salat madhep kula nih kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing hidayat iku modal apa, Des? Ya modal kersane apa? Jadi kamane Hikam mari kowe nek kepengen penuh optimis be Pangeran, seksekno to, sekseni reputasi Pangeran yang selalu mengasihi kamu, ngono kaman. Saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, jek ABG, jek goblok, iki iso urip, ya ono sing seneng. Justru dengan sama kacone iki iso seneng. Bocah puber-puber, ora karepe urip. Iku iso seneng, ketemu kancane wis seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo Pangeran desain ngono. Cah puber diparingi seneng ngono, kok nek tuwa diparingi seneng ngono. Ya sudah begitu. Intinya kabeh kok kersane apa? Malah dari sing aran Hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nak ngono wong kafir ora ngaran untuk hidayat. Cah cilik ora ngaran untuk hidayat, wong ora ngamal. Pokoke walhasil ora sida kabeh. Ora sida kabeh. ليس هناك إعمال أعمال ولا إخلاص أعمال ning ngarepe Pangeran ora ono ikhlas, ora ono ngamal. Makanya فاشهد ما منه إليك. Sekseni apa sing saking Allah ningku. Ya kita kula lah ngrasakno. Misalnya kula cilik ya ora cita-cita ben dadi ulama. Ya sudah, tahu-tahu ditakdir deh bapak ulama, terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora cita-cita mungkin bae ya sudah gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadalo ngamal itu nanti donga ra mandi mergo kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah itu sanate ora muttasil. Pangeran ora butuh sanad, paham? Pangeran ora butuh napa? Wong lah masalah hidayat prosedur orang kafir agak ngarah wong kafir itu hidayat. Mergo orang di modal ngamal, orang di modal napa? Ngamal. Lah bajingan-bajingan akeh sing tobat. Apa wiridan sik sedurunge tobat? Ayo boten. Lagi jari Hikam, saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi kowe nak lagi kepengen khauf, kepengen wedi Pangeran. Sekseni kelakuanem kurang ajarem ning ngarepe Pangeran. Misalnya diparingi mangan Pangeran yo karepe ben digo ibadah, malah digo gendong. Diparingi cangkem kon wiridan malah go misoi wong. Misalnya digawe wedinan ben sopan malah wani. Ya wani sapa wae den ya. Pokoke walhasil iku terus. Oh iku jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa Pangeran. Misalnya tidak sesuai desain awal, tujuannya manusia dikai rahmat dan ibadah, dikai rahmat dan berbagi, dikai rahmat dan syukur. Ternyata malah kemrungsung, malah macam-macam, malah macam-macam. Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap roja, tetap apa? Roja. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang muslim itu baik roja atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya roja. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur dan roja itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju apa? Syukur. Lho, kula ngrasakno. Kula ngrasakno tenan. Misalnya kita jadi kiai cilik, kan ya ada potensi salah. Berarti kira usah nyesal jadi kiai cilik. Berarti ya Allah, alhamdulillah jadi kiai cilik, scope kesalahan saya terbatas, Gusti. Pokoknya deloknya penuh optimis dengan kita jadi kiai cilik, scope kesalahannya napa terbatas. Kira usah GR, tapi manfaatnya kan ya terbatas ya. Kowe delok sisi tingkat kesalahannya, scope juga napa? Terbatas. Lah iya, mungkin kiai gede sekali salah rak scope lebih luas. Lalu kalau urip tak nikmati. Lalu kula pun siap-siap nih, Gusti, kula rak ijek mulya ana sing ngaji kasih. Jek nak kula pun jatuh, ya jatuh ora ya ora tak pikir tuh. Ya kula nggih nikmati. Sampeyan jangan ngira kalau santri saya bubar terus saya menyesal. Nauzubillah min syarri dzalik. Iso wae malah seneng. Wae sami mawon menawan. Nak wae bubar ben bubar, wae seneng nggih ben apa? Seneng, kabeh kersane Pangeran. Malah enak to. Ibadah dhewean karek sabar. Ora usah mulang, ora usah kangelan numpak bis. Malah enak to. Malah tengok bojoku kula tak omong, ngisuk ben ada makam ngono malah seneng kok, malah repot. Ora usah ngebis, ora usah kangelan, ora usah fotokopi kitab. Ora usah golek halaman, ora usah ketemu rukun sing jelas, malah enak. Dan orang mukmin yang begini ini yang dikagumi oleh Rasulullah. Di suatu saat Nabi pernah ngendikan, "Ajaban li amril mu'mini, inna amrahu kullahu khairun." Sungguh menakjubkan orang mukmin itu, segala yang terkait dia itu pastilah baik. In asobathu na'ma syakara fakana khairan lahu. Wa in asobathu napa dharra sabara fakana khairan lahu. Sungguh orang mukmin itu luar biasa, kata Nabi. Orang yang selalu dua sisinya baik. Kalau dia dapat nikmat syukur, yaitu khairan lahu, itu bagus. Kalau dia dapat ujian dia sabar, yaitu bagus. Sing mari kasus kan wis kadung keliru kan, untuk nikmat sombong. Bareng untuk balak nyanyi, nyanyi. Wis mari kasus kan itu elek, dua-duanya kok salah. Lah kula alhamdulillah mukmin sing pertama wau. Ayo kula tenang mawon, urip niku tenang. Nah, kula mulang teng Sarang kok pondok paling eling nggih tenang mawon. Kaya mulang di mulang, kadang bareng ngopi tak kok, "Gus, kiai kok ngopi." Aku nak ora bebas ngurangi syukurku. Jadi aku mau bebas jadi kiai terus ora bebas kemal kemul juban mau. Malah ngurangi syukurku. Justru dengan bebas syukurku ijek napa? Luas. Mergo gak ono sing gawe aturan. Lah nek jatuh, ya malah enak to, malah ora usah mulang, tengok-tengok ning omah nek mak sabar ora modal malah. Mulane kula dadi kiai paling pede. Mergo ora perlu basa-basi jatuh Allah. Sementing sing ngersakno Pangeran, mesti kersane Pangeran. Nah, kersane Pangeran kan kersane tak sing tak senengi kan baik-baik saja. Mulane kula ada kon sopan mbek jenengan terus nomor tamu sowan terus basa-basi, ya naudzubillah. Sing sopan ben sopan, sing ora karep. Kelas tenang mawon. Ini bukan keangkuhan, bukan arogan. Memang hukum tauhid itu begitu. Wong kowe ngaji atas nama hidayate Pangeran ning sampean ora krana aku. Yang menggerakkan zaman ke sini itu kan Allah. Yang menggerakkan saya ke sini juga Allah. Kita bicara juga tentang Allah. Apa yang salah, apa yang perlu utang jasa dan sebagainya. Ya kan baik-baik saja. Gak perlu sampean aku ngrasa utang jasa udan-udan ngaji keruwetan, eling makhluk keruwetan. Eling makhluk napa keruwet? Keruwet. Mulane dari Hikam المؤمن يظهر الثناء على الله عن أن يكون لنفسه ذاكرا. Seorang mukmin pasti sibuk mikir Tuhan ketimbang mikir proses yang terjadi pada dirinya sendiri. Karena teori yang kita bangun pasti bohong-bohongan. Yaitu tadi, ketika kita jadi PNS, sawangannya mangane gaji rezeki krono PNS. Nah, di pekerjaan tetap sawangannya krono pekerjaan tetap. Lalu zaman sampean belum mendapat itu semua, untuk rezeki atas nama apa? Nah, di bojo ayu nriman, saiki aku bahagia sing di bojo ayu nriman. Zaman ABG ngelirik tok ya wis seneng. Ya iku ya kabeh sing gawe pengen. Zaman cek cilik malah dolanan banyu naik keran pasir wis seneng. Mboke sing seneng ngemol jare dolano anake. Nah, cah cilik dolanan pasir wis seneng. Ana ibu-ibu, anak tak jak ning mall ben seneng, ning kono ana mainane anak-anak ben seneng. Sing seneng ya mboke. Cah cilik dolanan pasir ya seneng. Dolanan guri omah, godhong-godhongan isen. Oh, mbok elek. Anak juga manipulasi, anak juga apa? Yo. Lah bapaknya seneng jare demi anake, padahal bapaknya mripate jelalatan. Anak dilokno. Wah, kasus kabeh. Kok bapake ora anak bojone ora ngono iku deh. Oh, dolim kabeh. Ora ana, cah cilik tetep seneng. Dolanan ning omah napa? Dolanan nek kancane main daun-daunan ya seneng. Wah, secara cah lanang malah nek keran bal-balan guru omah wis napa? Seneng. Jare sapa cah cilik seneng ning mall? Ora ana. Paham ya? Tiba seneng didukung bapak ya. Kepentingannya beda-beda. Jadi bawa belanja bapak ning kafe damai. Allah gak ada wis pangeran. Untungnya pangeran mau sepuro. Gak karu-karuan. Paham ya? Terus lewat ngaji ini sampean kudu yakin ya, bahwa ulama-ulama yang ahli hakikat kayak yang ngarang Hikam, Syabdul Qadir, semuanya itu begitu. Menanamkan orang itu harus seneng Allah. Dan cara senang Allah itu penuh optimis tadi. Bahkan ketika kita melakukan keburukan dan kita mati di situ, anggap saja itu keburukan terakhir yang kita lakukan. Dan itu artinya baik kan, karena itu menjadi keburukan terakhir. Bukan berarti Gus Baha menentang teori suul khotimah, enggak, yang menentang itu siapa? Teori itu sudah salah dari awalnya, paham? Artinya itu teori yang tasamuh saja, dalam bahasa ilmu hakikat tasamuh. Normalnya gampangnya dikatakan demikian. Gampangnya dikatakan demikian. Mulanya penting ngamal soleh, sampean kudu sak akeh ngamal soleh. Ini teori yang paling gampang gini. Sampean sholat subuh entuk poin sitok, sholat duhur entuk poin loro, sholat asar entuk poin telu. Berarti Anda pangeran tetap nyatet, ngamali sampean telu. Dan pangeran pasti tidak lupa, pasti dicatat. Bar iku kowe mati dalam keadaan mabuk. Memang cara lahir ke suul khotimah. Andi kan pakai teori matematika, kalau kamu mabuk itu sekali kan masih punya tabungan tiga. Sama seperti kowe dagangan, berarti mbok tabung. Sehingga entuk duit 200 juta. Suatu saat kowe spekulasi keliru, bangkrut, rugi nih 50 juta. Berarti secara teori kan masih punya 250 juta. Makanya Quran itu hanya mengakui teori فمن ثقلت موازينه. Siapa yang timbangan baiknya lebih berat, tetap dia dianggap orang baik. Saya itu tidak tahu kenapa teori suul khotimah begitu populer. Paham? Apa karena kebodohan massal, apa entah, nggak tahu saya. Tapi saya protes. Tidak jelas teori Qurannya kan pokoknya ثقلت موازين. Orang lu kayak mati mulai cilik soleh. Mondok derek kiai ini sampai derek nomor tua nih, tahu dakwan dhuwur gunung. Ngamale kan wah, kayak ngamale cara situ kabeh. Sementara dosane mau gremeng sithik-sithik. Eh, kan ringan, lho napa? Ringan. Cara ditabung tetep فمن ثقلت. Mulai cuwilik soleh. Gede kita tambah soleh. Paling penyakit wong wis tua kan ngoten-ngoten iku tok lho. Ringan lho napa? Ringan. Jadi saya tidak tahu. Lu kan seakan-akan itu kan melupakan ngamal yang sudah-sudah tuh, hanya divonis suul khotimah. Kulo nu mboten sependapat. Oke lah, kalau menurut hukum lahir mau ngomong gitu ya monggo, wong hukum lahir. Toh omongan Anda tidak mengganggu keputusan Tuhan, paham? Orang mungkin kan omongannya wong akeh ganggu otoritas Tuhan kan juga tidak. Sampeyan ra usah ngene, Gus, Pak, teori nentang wong akeh. Nentang wong akeh lah, Pangeran tetep ra anut teori wong akeh. Pangeran dia teori dhewe, paham ya? Nah, sampeyan takut apa teori Gus Pak padha Pangeran? Lah, aku maca Quran فمن ثقلت موازينه dalile jelas. Dalile jelas dan itu dalile Pangeran. Coba teori-teori gitu itu siapa yang bikin, asal usulnya kok isu begitu populer? Saya juga tidak tahu. Memang nggak perlu tahu karena memang sulit dipahami, Pak. Ya, kalau secara bahasa tidak apa-apa, ya sedikit gitu saja. Wong mergawe kadang kan yo keliru, teorinya bangkrut. Misalnya rugi 50 juta. Tapi ketika dia baik nabung sampai 1 mil, ya kan berarti cek 950 juta. Nah. Itu kali kita beda-beda, yang di pasar cadangan dua limo. Yang terakhir putus di papat tuh. Paham ya? Jadi sebetulnya ngamal apa saja itu ونكتب ما قدموا وآثارهم. آثار, efek atau bekas dari ngamal itu pasti tetap ada. Mulane jenenge rasa kuwatir sampeyan maksiat. Ngamal wis wae, paham. Iku SMS. Ya, tapi teori suul khotimah itu memang begitu populer, padahal dalilnya tidak jelas. Bagaimana mungkin Allah menafikan amal yang begitu panjang? Kulo niku mboten sependapat. Ya, nek kula nak takoki tiyang lho, kula sering wonten tiyang mabuk macam-macam, matine ngoten. Nyolati, Gus. Nah, keluargane teko, aku nyolati teko. "Gus, niku anak kula mati kok badan mabuk suul khotimah." As pokoke kula salati ben suul khotimah mboten tuh, Gus, kiai ini bukan nyolati om. Seputi, Gus, saged disepuro Pangeran ta ora? Jawabku gak enak. Nah, Pangeran bisa nyepuro, tapi mau ning anak mbok ora, nek Pangeran bisa nyepuro ya. Sementara Pangeran aja darani ra iso nyepuro. Ya, sebagai Pangeran tetep iso nyepuro. Tapi coba takono persis anak di sepuro ta ora, aku ora nabi, ora Pangeran, tetep ora ro. Kiai sapa ya ora ro. Angger muni ro ya bebor ro ya muni ngono. Wah, Pangeran kok ditakoki ya. Tapi Pangeran tetep iso napa? Nyepuro. Mulane kudu bangga kayak di Pangeran iso didikte, iso diatur, kudu bangga. Dan kita harus syukur. Paham ya? Mulane kula niku beberapa kali sholat hajat, apalagi akhir-akhir ini. Kula niku mas kula jadi kiai tertutup, tapi akhir-akhir ini tamu kula niku kathah. Mulai ke masjid Jamek Bondowoso sampai Bondo kemarin dari Islamic Center Bojonegoro. Mbok niate nggo golek ilmu apa-apa, angger wae mulut rejeb. Aku terkenal gelem pidato cok wae panitia mboten, Gus, niki pun keputusan panitia. Ya, tapi ra keputusane Pangeran ya mending ngono. Alasane ngerayu iku mergo wis keputusane napa panitia sing diaturi jenengan jane iya. Aku ulama, lha tundukku mbek Pangeran, gak keputusane Pangeran ya ora tunduk ya mending. Terus cerita. Jamaah mriku biasa nyetel tipe jenengan kok, rekamane jenengan, dadi kula nyuwun jenengan kersa teko. Lah ya, tujuannya aku teko ora ben ngaji. Ngaji dadi sitok untuk ngaji wis cukup. Ngel-ngel kiai dosa, nah wedi. Ngel-ngel kiai napa dosa. Nggih pun, Gus, nak ngoten nggih semutene lah sampai rawani ngrayu. Bukan apa-apa ya, kenapa ya nasib orang alim tuh kok tetap diatur-atur. Saya itu juga heran sama orang-orang. Tapi alhamdulillah saya itu termasuk mandi. Tapi jek ono yang sowan. Boy, wis to ngaji jenengan teng mriki krana kepengin Pangeran. Pun kenal Pangeran pun cukup. Kula niku tetep makhluk. Nak niate sampean apik lillah wis kenal Pangeran, ora usah kenal Gus Baha iku sak dhuwure aku adoh iku Pangeran, Pak. Boy, wis. Boy, napa? Wis ngajine krana Allah, ya sudah. Hukum sosial lu nak dituruti mari dadi komunis. Percayane mbek hukum makhluk. Paham hukum napa? Saya itu tiap malam tetap berdoa untuk orang-orang yang mencintai saya atas sama Quran. Tidak usah pakai hukum-hukum sosial yang berlebihan. Alasannya nak buatan jenengan, do boten marem itu. Mpun jenengan andel kula, nak ben ngaji melok ngaji, lah jenengan saiki dugi panitiane kadang teko rong mobil, sak mobil ben ngaji ya ngaji saniki. Akhirnya ngaji. Ini tetap boten saged gak. Tetep. Nah, saya itu khawatir, saya itu sebenarnya gitu. Sebenarnya saya sebagai ulama itu juga tertantang untuk meluruskan teori-teori yang salah. Ya kayak teori keburukan tadi. Sebenarnya Nabi itu penuh optimis. Lu itu hadisnya sahih, paham ya? Hadis yang Nabi udah kalau الحياة itu زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Andai kan kita cara pandang gitu kan optimis. Gusti, kehidupan saya itu anggap saja itu bekal atau tambang melakukan segala kebaikan. Nak mati anggap saja akhir dari segala keburukan. Kan enak. Coba kalau kamu pandang berbalik, nak urip nambah keelekan, nak mati apikku berhenti, kowe apik yo pas-pasan naik. Tanpa mati wis berhenti. Tapi cara pandang Nabi ternyata, coba, saya kadang tidak setuju ilmu kalam kan gitu. Kadang misalnya خيره وشره langsung من الله, paham? Dan خيره وشره من الله. Padahal kalau Nabi cara ngajarkan asli redaksinya Nabi itu begini. اللهم إنه لا يأتي بالحسنات إلا أنت ولا يذهب بالسيئات إلا أنت. Jadi cara pandang apa ini? Ya Allah, Engkaulah zat yang tidak bisa mendatangkan kebaikan kecuali Engkau dan tidak bisa menolak keburukan kecuali Engkau. Jadi Allah ini dipandang secara hukum positif. لا يأتي بالحسنات إلا أنت, yang bisa mendatangkan kebaikan hanya Engkau. Dan yang bisa menghilangkan keburukan juga hanya Engkau. Tapi tidak dibahasakan elek apik kersane Pangeran. Kesannya kan ada sisi negatif. Makanya biasanya doa-doa itu اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت. Ya Allah, hilangkan segala keburukan ini بما شئت وكيف شئت. Tapi kita kan membayangkan hilangnya keburukan itu kan orang lain yang jahat sama kita itu mati. Orang lain yang jahat sama kita itu kena musibah. Kita tidak sadar bahwa eksistensi kita bagian dari keburukan yang melahirkan sistem keburukan. Bisa saja cara Allah, kepengen ngilangi keburukan, ya kamu tak ambil. Wong sumbernya kamu. Nah, kita ini nggak adil, sudah berani doa بما شئت وكيف شئت. وكيف شئت dan sesuai kehendak kamu. وكيف شئت sepundi mawon carane. Cara makna gandule وكيف شئت sepundi mawon carane. Coba ada beberapa keburukan, misalnya ono maling, ono penjahat. Memang maling dosa, penjahat dosa. Mungkin dosanya maling-maling itu karena penjahat sing alusan, karena sistem pajak sing dikorupsi, sistem ngomong sing koruptor dan sebagainya. Tapi si koruptor yang tidak konangan dongo, muga-muga mobilku ora dicolong wong. Muga-muga sepedaku ora dicolong wong, muga-muga malingnya kecekel. Dari Pangeran, ya kowe. Maling sejatine ku kowe. Koruptor sing ra konangan niku nak ndonga ora muga-muga sing nyolong sepeda motor dekne kecekel, artine muga-muga malinge kecekel. Lha iku piye ndonga mugi-mugi Gusti malinge kecekel. Iku nak dongane mati sing kecekel sapa? Paham? Paham? Lah iya. Mulane kita di kiai ndonga ngono aja nemen-nemen. Jangan-jangan kita bagian dari sistem itu. Oh, ini biangnya ini. Ya Allah, hilangkan semua kesesatan. Ternyata kita di lingkaran itu. Wah, dijupuk sih. Jebule master e. Suhune jebule. Wah, ada ngono ya ngeri ya. Ya, tapi ya tidak usah ngeri, karena kalaupun kamu diambil, akhir dari segala keburu. Enggak. Jadi ini pentingnya ngaji. Mun kula terusaken sing dalam kurung. مطالع الأنوار القلوب والأسرار. مطالع الأنوار utawi nggon lahire pira-pira nurullah. Lahire pira-pira sinare Allah ta nurullah. Iku القلوب pira-pira ati والأسرار lan pira-pira rahasiane ati. Maknane ngeten nggih. Soal nurullah, artinya sejauh mana orang itu punya hubungan dengan Allah, niku kaitannya masalah-masalah hati. Gini wow, misalnya ono wong secara lahir matine pas mabuk. Tapi bisa saja terakhir hatinya dia kontraknya sama Allah malah syukur karena dia yakin, Gusti, keburukan saya selama ini membabi buta, menjalar kemana mana. Dengan saya mati akhir dari segalanya. Dan itu urusannya hati ini, dekne mbek Pangeran. Mana sampai kowe pas mati ku nyesal. Senajan apa cara Pangeran nabi ngono nggih nang berangkat, paham nggih. Ora usah kakean tinggal. Kan kula nak ndonga muga-muga mati dalam kemewahan, maksudnya ngoten niku. Sampai mati nangis, anakku piye, bojoku piye, tunggoni bapake ra jelas, apa meneh ditinggal. Iso malah luwih jelas. Paham, iso malah luwih napa? Jadi مطالع الأنوار utawi nggon cukule pira-pira nur ku القلوب iku ati والأسرار lan pira-pira rahasia. نجوم العلم utawi pira-pira lintangi ilmu iku أقمار المعرفة iku pira-pira rembulane makrifat. وشموس التوحيد utawi pira-pira mataharine tauhid مطالعها iku nggon tukule makrifat. La وموضع شروقها utawi panggonan tukule, panggonan sinare matahari ku قلوب العارفين. Iku artine wong-wong sing makrifat ning Allah وأسرارهم lan sirri-sirine para arifin. Mulane ngaji mbek wong alim sing arifin, sing duwe hubungan khusus mbek Pangeran. Iku ciri utama hubungan khusus nyaman mbek Pangeran. Aja wong alim mbek sing pah-poh mbek Pangeran ngelah ngeluh bar-bar. وهذه utawi iki ya هذه iku الأنوار pira-pira sinar utawa nur الحقيقية kang basa hakikat. من المطالع sanging pira-pira nggon kelahiran, nggon tukul, nggon terbit الروحانية kang bangsa ruhaniyah. بخلاف الأنوار kelawan berbeda ni pira-pira nur الحسية kang basa hissiyah. قال dawuh في لطائف المنن Sahibul Hikam sami. واعلم أن الله سبحانه وتعالى إذا تولى. Nalikane nguasani sapa Allah utawa ngatur sapa Allah وليا ing wali. صان moko ngreksa sapa Allah Taala قلبه ing atine wali من الأغيار saking pira-pira perasaan liya. Perasaan sing di luar kehendak Allah. وحرسه lan jaga sapa Allah ing wali بدوام الأنوار kelawan langgenge pira-pira nur. Lah, nur paling gampang ini ku subhanallah, eling-eling. Nur paling gampang napa? Subhanallah. Kita ini tidak tahu, ditakdir mati saiki sok ben nggak tahu. Ciri utama wong mukmin itu nggak tahu. Kabeh iku subhanallah, apa suci Allah. Mulane ibadah dunia, koyo salat iku jek gampang, mau ping 5 sedina. Haji ku jek murah, mau 30 juta, 40 juta. Sebenarnya yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim, yang diturunkan Nabi Muhammad ora sekedar sholat sampai haji. ومحياي ومماتي. Bentuk hidup kita yang begini, mati kita yang kayak apa, itu ya semua lillahi. Tapi kita tidak siap, kita punya versi hidup sendiri. Kemana kiai bayangno dunia santri ini akeh dicucup ning ndi-ndi. Nek wong sugih bayangno karyawane akeh ning ndi-ndi. Kok wong kere bayangane wong kere sing disakeni wong ning ndi-ndi. Jadi do duwe versi dhewe, tidak punya kesiapan melihat ومحياي ومماتي. Memang itu lebih berat karena per detik kita kontrak dengan Tuhan per detik. Sebenarnya kita kalau iman tenang kudu siap ومحياي ومماتي. Bahkan kehidupan saya, bentuk kehidupan saya ومماتي semuanya لله رب العالمين. Kalau kamu tidak paham detail ya subhanallah saja, Maha Suci Allah. Jika kita tidak tahu persis kersane Allah, tapi kita tetap yakin Allahu Akbar subhanallah. Sehingga kita tidak mengatur Tuhan. Kan sakit mawon nggih, kula bolak-balik nyontokno sing lucu-lucu niki. Misalnya kula ndonga, "Gusti, kula kepengin dadi kiai gede," apa mesti maslahat? Dadi kiai cilik ya apa mesti maslahat? Tapi nek SKB kersane Pangeran kan ya sudah. Mulane kula sering gawe contoh sing uraan niku, ana cah nom ABG ndonga, "Gusti, muga-muga kula entuk cah wedok iku." Wis ndonga maca Asmaul Husna. Mungkin cara teori kabeh donga iku mandi memang iya, tapi cah wedok iku ya donga maca Asmaul Husna muga-muga ora entuk cah iku, paham? Paham ya? Artinya apa? Allah ya Pangerane wong loro iku kan. Sing sitok yo kepengin tok, sing sitok ora. Lah, berhubung Pangeran ben adil ketemu nuruti salah sitok. Dan Allah tahu sisi musibahnya lebih tinggi misalnya. Akhirnya Allah nuruti ra sido wae kan. Lah, itu jenis ومحياي ومماتي. Tentu kita kadung di versi محياي kita. Cah nom itu di versi hidup saya dalam untuk cah iku. Separuh jiwa saya hilang. Tapi cara Pangeran mboten enten ngoten niku, tetep ومحياي. Lah, orang mukmin sampai sekarang tuh yang berat itu masih melihat itu. Kehidupannya itu masih punya versi yang karepe nuruti nafsu, nuruti حظوظ النفس. Sopo ya sing kepengin numpang wong, numpang mertua itu kan ya ora ono. Tapi nek Pangeran ngersakno ngono ya wis dadi ibadah. Dadi napa? Awas ya. Nah, nuruti kepengen kabeh wong ya kepengen mandiri, Pak. Ya nuruti kepengen. Tapi bukti ridho mek qada qadar ditampa niku wau. Paham ya? القلوب والأسرار. Al-Fatihah.